Wong wis dikeki tes-tesan jago, jago kudu wani tarung. Ngoten nggih? Jago kudu wani mati nang kalangan. Jago kudu wani getih. Jago kuat pirang banyon aja sampai dadi jago pedotan. Mulakno wong SH Terate simbol jagone nyoto pripun digdaya tanpa aji, ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasora. Mulakno jago niku jamaah sekalian, wong sing iso tarung, tarung sak mantune tarungi apa? Iso tarung karo hawa nafsune niku. Mulakno dulur-dulur kula SH nek iso ngeplok wong, iso nyaduk wong, iso nendang wong, kok gurung iso nendang hawa nafsumu, gurung iso gepuk hawa nafsumu, berarti jek gurung ngerti pemahaman dari pendekar sing sejati. Assalamualaikum dulur-dulur. Jumpa lagi di video Bima NF. Kali ini agenda kita adalah tes ayam. Temani sama adik kita dari Subcah Sazardin. Untung ya. Kentung mas. Untung apa untung? Kentung. Kentung gitu kan. Pitikmu ciri ora? Alhamdulillah mboten. Aman ya? Kira go piro iki? Niku wingi teng Ngawi kalau 50. Ngawi. Ayam teko Ngawi. Iku gabrukan lho. Awas iku. Ora peh aman wis bar tes aman suwiwine coplek bar. Jadi untuk ayam yang digunakan untuk pengesahan tuh nggak bisa sembarangan ya dulu, tidak melalui tes, bukan manusianya saja yang melalui proses, tapi untuk semua yang disodakahkan pun ya kan juga melalui proses. Seperti ayam ini melalui tes itu, uang itu sih dites, saya juga dites. Bukan anak berandalan, SH Terate akan membuktikan prestasi yang dibanggakan. Latihan jatuh belakang, jatuh ke kiri ke kanan, dikebuki, ditendangi, bahkan dicaci maki. Itu sudah biasa, pelajaran masuk SH, prestasi luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam persaudaraan, selamat dan sukses pengesahan warga baru Living 2021 Cabang Jakarta Barat, Pusat Madiun. PSHT Cabang Jakarta Barat, Pusat Madiun. PSHT Jaya.